Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Arifudin Widodo minangka guru pembimbing basa Jawa kelas 11 TKR Kalih lan rencang-rencang sedaya kula tresnani saking kelas 11 TKR Kalih. Sepisanan semoga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan hidayahipun kita sedaya saged matempa kanthi sehat lan wilujeng. Kula ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang tansah jadi karukunan lan kabersamaan wonten ing kelas 11 TKR Kalih. Rencang-rencang sedaya ingkang dihormatan ing wulan suci Ramadan iki ingkang kathah berkah badhe enggal rampung. Pramila kula ngajak rencang-rencang sedaya supados nyambut rawuhipun wulan suci Ramadan kanthi manah ingkang resik lan kagiatan ingkang hiburani. Kula aturaken 3 perkawis pokok ingkang saged kita lampahi. Ingkang sapisanan ningkataken kebersihan lan kesiapan papan ibadah. Semoga kita nglaksani kerja bakti ngresiki masjid utawa musala lan lingkungan sakitaripun. Lingkungan ingkang resik lan tertib badhe dadosaken ibadah langkung khusyuk lan nyaman. Kaping pindho giataken kagiatan keagamaan. Kita sedaya saged nyusun jadwal tadarus Al-Qur'an, pengajian rutin, saha salat berjamaah kanthi tertib. Kaping 3 ningkataken kepedulian sosial lan karukunan antar rencang-rencang sedaya. Bulan suci Ramadan punika wekdal ingkang pas kangge berbagi. Semoga kita ngatur santunan dumateng rencang-rencang ingkang butuhaken giataken gotong royong saha jagi katentraman kelas supados ibadah saged kalampahan kanthi ayem lan tentrem. Rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani, mugi Ramadan menika saged dadosaken kita langkung sapinimbang taun-taun sadèrèngipun. Aja namung dados rutinitas, nanging dados sarana ngresiki manah lan ningkataken takwa. Mekaten ingkang saged kula aturaken uga Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah maringi berkah dumateng kelas kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.